Puji Sampurno, Sampurno, Sampurno sejati. Jati. Babagan Sampurno. Sampurno Jati sing metu ning saka sliramu. Maknane ya manunggal marang alam. Matur. Manunggal bojone alam. Nggih, ya. Manunggal alam wae. Nggih. Asma wae. Nggih. Arta wae bojone. Nggih. Iya. Pengen ngerti pangerten kula yang. Wau iki sabda 7, sabda 9, sampurna niku maknane napa nggih? Sabda 7, sabda 9, sampurna. Sabda 7 ya wis to sabda 7 sliramu metune panase Merapi kae. Sabda 7. Nggih. Sabda 7. Sabda anugrah urip ki lho, Nggih. Sabda 7. Nggih. Sabda 7 kuwi aku tansah oleh pitulungan. Nggih. Aku tansah oleh welas asih. Nggih. Aku tansah oleh Tresna. tresno. Nggih. Aku tansah oleh menang. Aku tansah oleh kuwasa. Aku tansah oleh jaya. Aku tansah oleh sampurna. Sabda 7. Nggih. Ono ya matur nuwun, matur. Ben oleh sabda 7 ku ya nunggal ta ketemu. Nggih. Marang ingkang paring pitulungan sih katresnan marang ingsun. Marang ingkang paring welas asih sih katresnan marang ingsun. Marang ingkang paring tresna sih katresnan marang ingsun. Marang ingkang paring kamenangan sih katresnan marang ingsun. Marang ingkang paring kuwasa sih katresnan marang ingsun. Marang ingkang
katresnan marang ingsun marang ingkang paring kasampurnan sih katresnan marang ingsun paring kula nyuwun paring matur nuwun matur nuwun iki icole mas kawine tresno ingsun tresno sliramu kang pitu aku mau sabda pitu Nggih. sabda pitu Nggih, Yang. sastra jendramu kok cake Nggih. marang ingkang kuwi lak sabdane sastra jendra lha kuwi ditamake marang kang Itu. yo nyuwun paring-paring ki ra apa-apa lah Nggih. njak ngono laku Nggih. sing ra maringi yo bakal dadi kasatan urip bakal dadi dasarane urip kaya jaman waktu semono yang sabdane tresno ya ora gelem maringi tresnane ya tekan saiki ya dadi pondasi ning isor Nggih. watu-watu ya muda diinciki dilingguhi arep bangun ora ning dhuwur Nggih. panggonane mula ya yen kuwi wis dicake apa wae sing kang pitu wis ditamake sastra jendra ya ora gelem maringi ya Nggih. dadi dasaraning urip dadi pancikaning urip ya ganjelaning urip Resi sang cahya iki sejatine ya eyang dhewe kok nggih. Ngadati. Anjir Yang. Iki langsung Yang. Cahyane Yang. Gumebyar Yang. Eyang zaman semono tekan surya kon. Dadi panase kaya kok bumi sepalan. Resi cahya mubyar dadi bundering tengah madangi jagat madangi apa wae kang kena cahyaning
Apane sing Sabda Sanga niku yang Sabda Sanga nggih. dirungokake Iya. kanthi sila Nggih. silakno rasa pikiran mula sila buka rasaning pikir rasaning batin rasaning pringsilan Sabda Sanga sumangga jumeneng ana ing jagat ingsun dayani tuturing sun dayani cangkeming sun kang sejati Sang Bali Sang Unggul putraning sun Atmaja Atmaja ning Petrus tetek teguh kuat bagus seneng mulya sentosa rahayu slamet sangang sabda tumungkul ya ingsun Atmajaning Petruk sejati Sang Bali Sang Bali Sang Sanga Bali Sanga sampurna sampurna jati mau sabda sanga sabda sampurna wis sanga Bali Sanga kuwi sampurna Nggih. Nuwun. Aku seneng ya. bunga Dong yang bunga seneng. bungae mergo ana dayane kedayan mergo apa wae ya mergo kedayan ana dayane yen dadekake dadi jati Diramu dadi Atmaja Nggih. Atmaja kuwi Atma iki ngerti ra Atma Atma kuwi
Atma Jawa. Atma Jawa iki Atma Jawa. Heeh. Atma iki apa? Atma ki sing jero to, Yang? Ah iya, Heeh. Iku sing atma. jeromu iki Jawa. Kene anak Nggih. Atma Jawa. Ini sing ning jero. Nggih. Mula wingi do ndelok Cah cilik do seneng. yo kang diarani Atmaja. Oh, tentu. Atmaja ning Petruk. Yo Atmaja ning pangeran. Dadi sabdane anane mung tetek mung sanga kamau. Nggih. Eling-eling, Nggih. tetek teguh. Bagus barang. Nggih. Seneng, mulya, sentosa. Sentosa ya. Sentosa. Bagus ki ora. Bagus ki badane. Apik. Bagus. Badane. Ana bolongan. Bunder. Badan golong. Golong. Bagus ki badan golong sampur. Bisa bundere iki sampur. Nggih. Ya bagus ki. Malah bunga, malah seneng. Gelar tatanan jagat raya. Bunga, bunga, bunga. Aku bojone alam, bojone asma, bojone atom. Aku dadi ingsun. Ingsun bojone. Ngono kuwi. Jagate horeg ya ben horeg. Iya. Ben metu. Nggih. Amarga horeg iki tanda-tandane ana sing arep metu. Dadi horeg e. Horeg e nggunakake sabda. Nggih. Wis ngerti sing metu ya arum. Nggih.
Sing metu ya Mergo njabane arum, jerone arum. metune ya arum. Nyenengake, ngendahke. Memayu hayuning bawana. Apa meneh? Apa meneh? Apa meneh napa yang? Apa meneh mung perkaramu Aku seneng ngene iki mesti ya. rampung. Apa meneh mung perkarane sing tak nggoni mesti Nggih. rampung. Yang Apa maneh? apa Apa maneh? maneh? Wis tak gelar iki lho. Apa Jagat maneh? anyar. Lah malah sliramu dadi ngono. Wis mantak aji apa maneh. Ah wis. Anggelar hang belum jagat. Wis apa maneh wis. Ayo wis nek sing wis yo wis. Nggih, yang. Seneng. Nggih, yang. Seneng. Salaman karo yang. Salaman. Selamat Selamat. ning tatanan jagat anyar. Nggih, selamat. Sliramu tak tugasi nata, Nggih, tak tugasi ning nata Katendah. nggih. Wis ngono wae ya, nggih. Nggih. Jati, jati, dadi. Dadi. Wis ngono wae sing tak nggoni dicelukke kae. Nggih. Kurang prayoga engko meneh. Nggih.